Yanto. Ala-ala Gento. Sembarang apa wae nggih tegese ora rugi nggih anggonku ndauli kowe dumunung ana ing katemungan Karangraja kene dasare aku ki ya wis dadi garwane diajengi tani sira ya ngono to diajengi rasamu piye sakwise dadi garwane pun kakak ya samestine kula ngraosaken kunia ayem tentrem batin kesandingan kalian panjenengan sopan masih awan dia panjenengan tadi kok kasus nyatanya sakit ngayomi kulo boten namu kulo anjir ngayomi sakat di patem ini rak orang gelo kok nadian aku biaya mungkong bisa saso paribasane mangane mung sego tiwul ning saiki aku duwe kamuten ono ngati di patem boten tok mas wong kulo niko menawi tresno kalian tiang kampung menika mboten mergo bandane namung ati paitana ya ngono sampean padha kas kula nggih ngoten dem kula niku ngoten iku gombal kok gombal iki tok ngapusi sapa kok ngapusi kowe iki dilamar tukang becak ora gelem lho nyatane ngono amung ati paitane iso tenan kaya ngono lho ten. Wong tresno ki tukule saka jero ati lho. Lho mboten mesti saking mata barang. Lho tegese apa ya mung tresno ya apa ya merem. Maksud iki dari mata turun ke hati to. Lah iya, jerak saka mata sing. Iya lho. Lah iya. Bener kowe lho. Ha ya sok saka gompet barang. Kok iso saka gompet barang. Lah saiki nek ndek mata duwe ati, pendak dino ra nayani nggo apa? Realistis wae wong iki. Sangat bahasa. Lho piye to kowe iki? Sajake wis tau kegelan. Yo, siji kegelan loro ra payu-payu. Ning desa tak ada ning. Mas aku yo ngono kuwi kok. Mboten kok. Kula pancen larang regane. Dadi nek ora payu niku nggih lumrah. Beda. Umpama ndek iki kowe ra kedisian, kowe ngomong aku karo aku terus mae tak tampa lho. Lah wong kowe tak tolak teng pira kok, Bu? Lagi kira aku lho kok. Kan wis duwe to sama kowe ngono kuwi tak. Lho kok mawon. Kula nek gelem nampa ning kene lah. Bukan umpan jenengan. Koso ora umpan. Wong sak derajate aku iki kok arep nggayuh. Pangkatmu lho opo? Aja delok pangkat, Bro. Piye? Pangkat ki mung samiran. Wedah. Derajat ki mung titipan. Wis kok iki. Ning nek kemampuan ki aku karo wong dudur ki ra kalah. Mosok to lho. Tuladane opo? Lah jenengan pengen opo? Pengen kawruh soal nopo? Lah iki kuwi pancen tenanan cah. Kawruh Jawa. Ampun no diku Jawa alah.
Arab, Inggris men kula panganane. Ya tak jebret kene. Heh. Kowe kok kaya assalamualaikum. Kedadean iki syarat men paham kok. Kira-kira planet iki kula iso nanggapi kok mung Jawa. Saiki pemu kodho. Arab, Inggris. Inggris. Saiki bahasa Inggris iso. Alah kuncine men kula cekel. Umukmu lho. Yo aku bengkel. Kowe kuwangan iki lho. Susu kini loro si jio su. Oke, menawi ngerusak ke su kali unde konten. Unde. Kalau saya nak bijen ini, saya nak jeruk kacang. Unde unde. Nek loro si jio. Balik. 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 Menawi bibar makam unde. Menikah nak enten bijen digoreng kali minyak. Menikah kulit ker. Kangge kerjemakan madaran menikah saya menipun dahar ager. Agar apa mi? Ini aku nak lorong si jidok. Bareng lo masih gak kena kalian ya? Iya. Ayo. Jambul, Pak. Oh, lho, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Bagus, Pak. Oh, Pak.
Jambul. Oh, lupa. Kok lupa piye? Lali kok lupa. Aku ora mungso duwe anak sing jenenge Jambul. Aku ora mungso duwe bojo sing ora didapurani. Bojoku widane sih putra Adipati Wonopuro. Dudu kaya kowe wong desa. Ngene no kala. Aku ngerti. Saya ini sudah putus kemana. Aku beralih karena anak baru muncul. Itu berkali-kali anak kepangan. Udah bilang kepangan dan anak muncul. Baru saya ingin pas bukti aku kami aku membiarkan anak lali dan aku berdebat ayo pak. Dan itu anak yang biasa bodoh dan kali pak. Aku mau jadi bojone Mas Barata tak ada nih. Pokoknya kowe kaliren kuwi dudu pekaramu ning pekaramu. Wong kowe wong desa. Sasa pakaramu sego kiwul mari basane. Aku ngerti. Aku arep wong desa aku mau cilik. Ning aku duwe harga diri, Pak. Ngalangi tak kok apa-apa. Ning iki. Iki anakmu ya, Pak. Iki anakmu. Sing ngukir jiwa ragane iki ya kowe-kowe. Kok dadi lali-lali kok piye ta? Ora apa-apa aku mbok tampik ora apa-apa aku kaya wis tuwa RR-ne apa lho. Iki aja lali karo ndokmu iki, Pak. Aku arep mongso dhewe anak sing dapan iku. Kok apa aku lek? Tenang. Sing jenenge Bapak Edian ya kaya ngono. Aku dadi bojomu nganti dua anak semene gedene. Aku tahu wani karo sampean. Wani aku ngancik sak dhuwuring tenggak. Amit sawu ya Pak, aku bojomu. Wani karo kowe ngene ora mergo wani karo bojo. Ning wani karo kelakuanmu sing kaya iblis iki. Ngeri ah. Monyet tenyet-tenyet. Nang padake padamu, Pak. Ayo sepadah, kok yo wong desa padha wae sing nyawur. Gemingkat ora. Kosek. Aku kere. Aku ora tengkene, ora bekalkan minggat apa seminggat. Ngerti ra? Aku ora sugih ndedekone diapormu kok ngono. Minggat aku yo. Musik bojone gobok iki dipasang e. Aku omong wong iso musik bojone lha musik bojone. Ku ndak darane aku GR. Adikku tak tanyol-tanyolke dadi bojone. Ning aku seneng karo karaktermu bengi aku seneng. Yes. Oke. Mula kira kula aturaken menggunakan kesempatan dan kesempitan. Piyambak pun kados pikantuk pawatan kangge ngundung adik. Ya wis nek panen itu kabeh kuwi gumantung atimu kok. Nek keputusanmu kaya ngono lan dheweke tak enggak supaya aja ganggu. Ning ngelingono. Wong tumindak ala karo liyan kuwi ora bedane wong mlinteng. Leh munarik saya adoh kenane banter ning balike ya saya Pak. Bye.
anu di. Mama. Apa dhisik? Koyo kalau wau menika pun cetok. Laporanipun niku pun cetok. Cetok piye? Jenengan hapus promo to kali anu lho. Aku ora ngapusi diajak. Aku ora ngapusi. Ora ana wong lanang sing kaya aku. Aku iki ora iso ngapusi kok karo wong wadon. Lah nyatane niki wau sinten? Si Jambul. Ngaku-ngaku garwane. Kok anak cilik. Ning kamu dudu bojoku diajak. Jenengan iki nek ngendhok mbok yo aja. Terus ora diakoni. Ora perkara ora diakoni ini jernyatane. Jambul kamu dudu anakku. Wong wadon kae mau ya dudu bojoku. Aku iki sing legan, iki sing Joko Tingting. Niku wau enten wong wedok musul jenengan. Terus gawa anak. Bar kuwi sing ngakune masih garwane jenengan. Nggih pon laporan pon kondo cerita sing padha kali wau. Lah kok iso ngapusi niku. Ngomong wong cilik. Wong sing marak kepengin golek kamukten ya ngono kuwi sarane. Kula kok cobriya. Jenengan ngapune jek legan. Ngapune tresnane mong tinggu aku tok. Ngapune setya tuku. Cepule ana sing nyusul kaya ngono kuwi. Wong wedok sinten tok aman sing gelem dimaruk iki. Ora tau cilik, ora tau gedhe. Atine iki lara, aku ya bisa mbayangke mamang wedok matine lara banget mesti. Wis aja kaya ngono to tenan iki. Karo kuwi disidem bae ning bakune pun Kakang Tresna karo si Adi. Mboten. Ya. Kulo mboten sampe. Ora iso. Jenengan pun ngapusi jenengan niku pun apa krama? Krama! Pancen bener ngono kuwi apa? Kowe aja gawe-gawe lho. Mboten Rama, saestu menika kala wau diposusul kalian garwani pun kalian putrane. Nanging sing desa menika lho. Rama. Iki dalem. Kok anakku diatur kang kaya ngono kuwi? Apa pancen bener? Nyuwun sewu, laran-larane kuwi ra ngaten. Kanjeng Adipati wonten tiyang dusun ingkang aku menawi bojo kula nanging widaning sih ngandharake lamun pawongan kuwi mau bojomu lan anakku aku wae to Kang Mas yen pancen bener kuwi bojomu pancen kuwi anakku supaya aku sajan bae Punten dalem sewu Nyuwun sewu. Ya kepriye? Estonipun. Nggih. Tadi bener kuwi bojomu lan anakku. Nggih, rumiyin. Kok rumiyin? Rumiyin piye karo kondi? Lah kowe ora pisahan tegese kuwi isih bojomu tekan saiki nek ngono to. Namung kula sampun dados mantu nang dalem. Lho ya amarga kowe apos-apos. Dek semono, ndak kira kowe kuwi pancen wis isih legan. Kowe ndak takoni
kowe kuwi isih legan apa pancen wis anak bojo? Kowe kandha yang isih legan. Mula nggonmu mangsuli sajake rada ngenteni. Jebul kuwi apus promo karo aku ngono to. Apik. Apik tenan kowe promo. Rumangsamu kowe kuwi sapa, eh? Lah kok ngantri kedadean kaya ngene. Upamane kowe ndek biyen ngaku pancen be anak bocor ora bakalan. Ora bakalan kowe tak kek mantu. Namung kulo sampun tresno kalian tiyang menika kulo tresno kalian putri Nandalem. Nyatane kae mau mbok ninggal. Promo. Lah kok apik temen pakartimu. Kowe jeneng bareng ngerti barang kang melok. Terus kowe kepengin milik. Saiki ngene. Kowe ora mung nglarani atine anakku sing dibaneng sik. Ning kowe wis mirang-mirangake kadipaten ing Wanapura kalebu luweh-luweh mirangake marang Dedya Nagara adipati kono. Kowe wis ngapusi nidaning sing ngapusi aku, ngapusi anak bojomu. Lansen kowe jero, kowe ngapusi awakmu dhewe to. Romo. Lah kok nganti ana jroning kadipaten sing ana sakandhap pengayomanku. Sing tak ayomi saksuwene. Kebak kawi bawan. Lah kok benjol tok kregeti. Kowe wis kregeti jrambak ana ing kadipaten kono. Romo. Ora pantes kowe dadi mantuku, ora pantes kowe dadi tumenggung. Ora pantes kowe dadi tumenggung ana ing Karangwaja. Dina iki mlumbang tumenggung tak kundhut, kowe tak pocot dadi tumenggung tak suwun. Lan rumakmu ora bakal aku menehi dipalilah. Kowe nerusake anggon sing sinisian kelawan anakku Sri Tanimsi. Dina iki kudu pepisahan lan kowe kudu minggat. Ali ana ing desamu. Menapa mboten wonten pangapunten tulung kula ngaji Pak. Wis kowe gedhe. Dosa luput kok gembol. Ora ana pangapura tumraping kowe. Awit kowe wis ngapusi aku. Menawi kersa nang dalem katen kula terima. Kula terima dipun pocet kalenggan kula dipati. Aja pati-pati sikilmu ngidak laladan kadipaten Wanapura meneh, Bro. Ingat to. Bacut-bacut gunung nanggang sumpo. Kabeh mau mbok menawa pancen rumputing pun romo. Lan aku jaluk pangap. Ayo, lerem disik.